Alhamdulillah wonten kesempatan menika kita sampun dumugi pembahasan tentang kitabu Asraris Shalah. Kala pertemuan ingkang riyin saderengipun Ramadan menika kita sampun tuntas anggenipun bahas tentang kitab akidah lan kitab tentang Asrarut Thaharah. Sabadanipun thaharah masuk tenggene kitab Asraris Shalah. Kitab tentang rahasia-rahasianipun sholat. Sama ke kita badhe ngaos pinten-pinten hadis, pinten-pinten riwayat, pinten-pinten cerita ingkang kawitanipun kalian sholat. Temriki Imam Ghazali milai kitab Asraris Shalah kanthi bab ingkang pertama fi fadhailis sholati wassujudi wal jama'ati wal adhani wa ghairiha. Dawipun Imam Ghazali fadilatul adhani qala dawuh sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam thalathatun yaumal qiyamati ala kathibin min miskin aswad thalathatun utawi ana telung golongan yaumal qiyamati ing dalam dina kiamat ala kathibin iku ing atase bukit pasir min miskin aswad saking misik kang warna ireng layahulu ora gawe wedihum ing salatah hisabun apa itungan amal hisab walayanalunan ora merkolehum ing salatah fazaun apa rasa wedi hatta yufraho sehingga dituntasake sapa salatah mimma saking barang bayinan nasi ing dalem antarane wong akeh wong telu iku sapa kabeh sempurna rajulun rupane wong lanang Qara angkang maca sapa rajul Al-Qur'ana ing Al-Qur'an ibtigha'a wajhillahi azza wa jalla krana golek ridhone Gusti Allah taala wa ammalan nimami sapa rajul biqaumin kelawan kaum wa hum hale utawi kaum bihi kelawan rajul raduna iku padha ridho sapa kaum wa rajulun nan rupane wong lanang azana kang gelem azan sapa rajul fi masjidin ing dalem masjid wa ta'alan aja-aja sapa rajul ilallahi azza wa jal marang Gusti Allah azza wa jal ibtigha'a wajhillahi krana golek ridhone Gusti Allah wa rajulun lan wong lanang ubtuliya kang den coba sapa rajul bir rizqi kelawan sugih rizqi fi dunia ing dalam dunia falam yashghal mengko ora gawe ketungkul apa hu ing rajul dalika apa mengkono-mengkono rizqi fi dunia an amalil akhirah saking amal akhirat. Hadis menika dipun riwayatake Imam Tabarani. Kaitanipun kalian sholat mesti wonten setunggal amalan yang tidak bisa pelepas dari hal sholat. Apa itu? Nggih punika adzan. Adzan itu adalah nida, panggilan dari seseorang untuk mengajak orang lain menuju sholat. Adzan niki dipunlampahi teng pundi mawon kesunahanipun teng masjid nggih saged. Nek ajeng sholat piyambak adzan nggih tasih wonten ingkang ngendikan sunnah bahkan fadilai kathah. Di antara fadilah ini pun apa? Wonten setunggalipun hadis ingkang artosipun ngeten. Besok tinggine dina kiamat iku ana wong telu manggone ora awur karo wong akeh. Tapi mereka ditempatkan oleh Allah Subhanahu wa taala ala kathibin min miskin aswad di atas perbukitan bukit niku wangine gondone minyak misik. Masya Allah, berarti menunjukkan bahwasanya nanti di akhirat ada orang-orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tiga golongan tersebut adalah golongan-golongan istimewa, la yahulu hisab, ngedepi hisab, hitungan amal arep diadili karo Gusti Allah ora wedi. Masya Allah, soalnya wis ketok tondo-tondone manggone mawon wis rak bareng wong akeh entuk panggonan VIP. Walayana luhum farok faza'un dan mereka tidak akan pernah merasa takut seperti yang dialami oleh manusia lainnya. Sapa wong telu iki? Nah, muga-muga kita sakit dari agen iki iso mlebu salah siji ne. Yang pertama rajulun qara al-Qur'an. Wong sing pinter ngaji Al-Qur'an tapi syaratnya ibtigha'a wajhillahi ta'ala kudu golek ridhone Gusti Allah taala.
karena dia pinter ngaji, engko gelem ngimami wong akeh, dan syaratnya maneh wong-wong gelem diimami karo wong iku. Lah kadang niku wonten imam sing ora pati disreki ngene ya wonten, kadang-kadang tapi. Tapi kalau ada orang pinter ngaji ikhlas lillahi taala, wong-wong yo seneng diimami wong niku, insyaallah mangke teng akhirat panggonane niku mulya teng hasanipun Gusti Allah. Tapi nek wis misale wonten wong pinter ngaji ora dinggo nggih pun jar kemawon, aja ngoyo njaluk dinggo. Nah, boten termasuk akhlake Kanjeng Nabi niku. Njaluk amanah niku jenenge. Terus golongan sing kedua iku sapa? Warajulun adzana fi masjidin wa da'a ilallahi ibtigha'a wasilah. Yaitu wong loro adalah orang-orang yang mau melaksanakan adzan ning gene masjid. Nah, berarti kaitane ning gene masjid. Biasane masjid iku nek ora ana adzane iku koyoke lucu kan ngoten. Nah, wonten wong sing meluangkan waktunya untuk datang sebelum waktu sholat, terus ketika waktu sholat adzan ngajak-ngajak wong-wong sholat. Nah, orang-orang yang seperti inilah bakale niku ala kasibin min miskin aswad, besok tegine kiamat mendapatkan panggonan sing istimewa. Ora dinggoni wong-wong sing liyane orang-orang ini. Terus warajulun ubtuliya birrizqi fid dunya falam yashghal hudzalika an amalil akhirah. Yang ketiga, golongan ketiga yang mendapatkan keistimewaan di sisi Allah Subhanahu wa taala yaiku wong sing dicoba Gusti Allah. Coba model apa? Diweki sugih. Dadi cara hadis niku jenengan sugih donya niku malah coba. Tapi mindset kita berbeda. Sugih malah alhamdulillah. Benten ya. Tapi bahasane hadis ubtulia niki padha. Wong nek sugih berarti kena coba saking Gusti Allah. Dicoba sugih, dicoba duwe sembarang, duwe mobil akeh, duwe omah apik, duwe kendaraan apik, pakaian sing mewah-mewah. Kalau ada orang yang dikasih Allah Subhanahu wa taala kekayaan duniawi, kok ora ndadekno ndeke lali karo amal saleh, ora lali karo kepentingan akhirat, maka orang ini juga berhak mendapatkan kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, termasuk niku. Mugi-mugi kita mlebet salah setunggalipun utawa syukur-syukur iso telu-telune niki. Luar biasa. Lajeng waqala Sa'id bin al-Musayyib, man utawi sapane wong salat iku salat sapa man bi ardhi falatin kelawan tanah kang lapang, ing dalam tanah kang lapang. Salat mongko salat an yaminihi saking arah kanan tengene man malakun sapa malaikat, wa an shimalihi lan saking arah kiwane man malakun sapa malaikat siji. Fa in adzana mongko lamun gelem adzan sapa rasul man wa aqama lan gelem qomat sapa man salat mongko salat waraahu ing dalem burine man amsalul jibali apa padane pira-pira gunung minal malaikati saking malaikat. Atus kula ingkang kula aturaken wau, adzan itu bisa dilakukan di mana saja sebelum waktu salat. Nek ting masjid lumrah wajar kudune ana adzan. Masjid kok prai adzane lucu niku mak. Nah, tapi pas pindah jenengan piyambak napa tesih disunnahaken? Kalau ba'dul ulama ngendikan tetap sunnah. Yo sunnah adzan, sunnah qomat. Sunnah adzan, sunnah qomat. Lho ora ana jamaah kok adzan qomat. Tapi tetap disunnahke. Karena nonton dawuh yang dipun riwayatake Sa'id bin Musayyib. Panjenenganipun nate ngendikan ngene, nek ana wong salat tapi ora adzan se, ora qomat se. Kok salate dhewe dhewean, maka di belakangnya itu pasti ada makmum dari bangsa malaikat. Kanan siji, sing kiwa siji. Nah, dadi jenengan aja suudzon iki nek pas wayah peteng-peteng salat dhewean iki engko buri gendruwo apa manusa apa wedan ae mboten, malaikat, malaikat iku. Dadi nek wonten serak-serak kok berarti wonten wedan temenan berarti. Dadi tapi konsepnya enggak seperti itu. Nek jenengan salat piyambakan ora adzan, ora qomat, maka di belakang panjenengan niku ada malaikat dua, yang satu di arah kanan, yang satu di arah kiri. Tapi nek gelem adzan gelem qomat pripun? Fa in adzana wa aqama, nek wonge salat dhewean tapi sebelum salat gelem adzan gelem qomat, maka di belakangnya adalah
para malaikat yang banyaknya seperti gunung ikut makmuman kalih wong sing salat. Niki menunjukkan fadilai salat nek diawali kalian adzan lan iqamah. Bahkan kados nek tiyang ajeng safar, kisah tebih, duka ajeng umroh, duka ajeng haji, bahkan ajeng mati mawon nggih di adzani. Jadi perlu sekali kita dielingke bahwasanya hidup itu unten lillahi ta'ala wa ilallahi ta'ala wa minallahi ta'ala. Urip ku kanggo Gusti Allah, krana Gusti Allah, saking Gusti Allah. Terus nek sakit ta bismillah, nek mas nuju boten sakit jamaahan, salat dhewe berarti andan qomat niku hukume sunnah. Ben fadilai jamaah niku makmume jenengan para malaikat. Tapi bukan berarti nopo jenengan nek ngono aku sejamaan karo malaikat wae ora usah salat di masjid, wah iku beda meneh iki. Repot iki pemikiran kaya ngono. Lajeng setelah panjenenganipun berbicara atau meriwayatkan cerita-cerita tentang fadilatul adzan, Imam Ghazali masuk teng gene fadilatul maktubah. Fadilae salat sing diwajibke nggih punika salat limang waktu. Dasaripun kangge Gusti Allah Subhanahu wa taala dawuh inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Sak temene salat iku sing diwajibno ing atase wong mukmin iku ana 5 wektu. Ana wektu-wektu sing tertentu. Kitaban mawquta wajib sing diwaktoni. Wa qala sallallahu alaihi wasallam khamsu shalawatin utawi ana 5 salat kataba nulis guna ing khamsu shalawat Allah sapa Gusti Allah ala ibadi ing atase para kawula faman monggo utawi samane wong jaa teka sapa man bihinna kelawan khamsu shalawatin lam walam yudayyi lan ora nyiak-nyiakake sapa man min hunna saking khamsu shalawatin syai'an ing siwiji-wiji istighfafan krana ngremehake bihaqqihinna kelawan hak-hake khamsu shalawat kana mongko ana lahu iku tetep keduweman indallahi ing dalam kursi ngarsane Gusti Allah ahdun apa perjanjian rupane apa ayudkhila ing yen to nglebokake sinten Gusti Allah hu ing man aljannata ing dalam swarga wama lan utawi sapane wong lam yakti kang ora teka sapa man bihinna kelawan khamsu shalawat falaisa mongko ora ana lahu iku tetep keduwe man indallahi ing dalam ngarsane Gusti Allah ahdun apa perjanjian insya'a lamun ngersa'ake sapa Gusti Allah adzaba mongko nyiksa sapa Gusti Allah hu ingman wa insya'a lan lamun kersa sapa Gusti Allah adkhala mongko nglebokake sapa Gusti Allah hu ingman aljannata ing dalam swarga. Hadis niki dipun riwayatake dening Abu Dawud, An-Nasa'i, Ibnu Majah, Ibnu Hibban lan sanes-sanesipun. Dalil tentang keutamaan utawi bahkan kewajiban salat 5 waktu. Kanjeng Nabi nate dawuh, khamsu shalawatin katabahunallahu 'alal ibad. Gusti Allah niku majibaken kawulanipun dari bangsa jin dan bangsa manusia. Ana apa niku mewajibkan salat 5 waktu. Dadi hukume salat 5 waktu subuh, zuhur, asar, maghrib, isya niku fardu ain, boten bareng ditinggal. Faman jaa bihinna, nah besok nek memang kawulane niki nglaksanakaken perintahipun Gusti Allah, gelem salat 5 waktu, gak godang-godang, ora kosong-kosong dan menuntaskan atau menyempurnakan hak-haknya dan tidak disia-siakan, ora bolong-bolong, ora keset dan lain-lain, maka Gusti Allah niku gadai janji kalian hamba-hamba yang model niki. Terus nek panjenengan kita niki salat 5 waktu emang krono ngestokke dawuh Gusti Allah dan tidak mengurangi daripada salat yang diwajibkan atas kita, maka Gusti Allah niku janji kalian kita. Napa niku janjine ayyudkhilahul jannah. Mlebokno ning swarga. Wah Gusti Allah, jenengan diwajibne salat barbarane kok disiksa. Wah niku melanggar janji. Gusti Allah niku mboten pernah melanggar janji.
Nah, terus jenengan iku kedene PD asline. Wah, aku salat 5 waktu insyaallah akeh mlebu swargane, kan ngoten. Terus memang itu yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hambanya yang mau melaksanakan salat 5 waktu, menjaga salat 5 waktu. Tapi nek ra jaga pripun, falaisa lahu indallahi ahdun. Nek wong ra gelem nglaksanakake salat 5 waktu, ono sing gotang lah, ono sing kodo lah, dan lain-lain, maka Gusti Allah tidak punya ikatan apa-apa dengan dia. Nek kerso yo dilebokno swarga, nek kerso yo iso wae dilebokno neraka. 50-50, ora jelas nasibe. Tapi nek wong sing salat, jaga salate temenanan, insyaallah pasti 100% masuk swarga. Waqala sallallahu alaihi wasallam matalu sholawatil khamsi utawi padane salat 5 waktu kamatsali nahrin iku kaya padane sungai adbin kang akeh kang tawar ghamrin kang akeh banyune biba bi ahadikum ing dalem pintu omah sira kabeh yaqtahimu mlebu sapa ahad fihi ing dalem nahar kula yaumin ing dalem saben-saben dina khamsamarraten ing 5 pira-pira ambalan fama mongko ing apa tarawna wero sapa sira dalika ing mengkono-mengkono mayubqi kang keri mi apa mamin daronihi sebayane saking dosane utawa regete ahad qalu mongko padha ngucap sapa sahabat la syai aboten sithik-sithik oh ya Rasulullah qala sallallahu alaihi wasallam fa inna sholawatil khamsa mongko sak temene salat 5 waktu tudhibu iku iso ngilangake apa khamsu sholawat adzunuba ing dosa kama kaya barang yudhibu kang ngilangake alma'u apa banyu adarona ing reget. Dados nek wau dipun ngendikake sapa wonge sing gelem jaga salat 5 waktu ditunaikan dengan syarat-syaratnya yang pas, ditunaikan dengan rukun-rukunnya yang benar tanpa cacat, tanpa kurang sama sekali, maka Allah Subhanahu wa taala jamin yang niku mlebet swarga. Ternyata di hadis lain Kanjeng Nabi nggih cerita padane salat 5 waktu iku nek dipadakno karo sesuatu yang bisa kita lihat iku kaya dene ana wong teng ngene ngarepan omah ini ana kali. Bendino piyambake adus saka kali iku ping 5. Bendino adus ping 5. Nek wis kaya ngene iku fama tarawna dalika yubqi min tarani. Nek wong adus sedina ping 5 iku kira-kira kotor apa isih? Apa tetep resik dari Kanjeng Nabi ngon. Ora sahabat iki padha matur, "La syai iki mboten kotor ya Rasulullah, wong iso adus ping 5 kok." Hah, iso adus ping 5 sedina kok adus ping 5 padahal normale ya ping kalih kan ngoten. Akhire Kanjeng Nabi dawuh, "Ya sing ngene iku, salat yo ngene iku fungsine. Fungsine adalah tuzhibuz dzunuba. Fungsine salat di antaranya adalah menghapus atau menghilangkan dosa-dosa yang dilakukan oleh hamba Gusti Allah kaya dene banyu iso ngresiki kotoran." Nah, mila saking menika jenengan kang kita sedaya kedah pede Gusti Allah niku mesti mlebokke awak dene ngene swarga, ya mesti ngapura dosa-dosa kita asalkan kita purun kersa njaga salat 5 waktu. Faqala sallallahu alaihi wasallam inna sholawati sa'tamani piro-piro sholat kafaratun iku dadi tebusan 5 kedue barang bainahuna ing dalem antarane sholawat majtunibat selagine den hindari al-kabairu apa piro-piro dosa gedhe. Dawuh Kanjeng Nabi sing sanes antara satu sholat dengan sholat yang lainnya adalah pelebur daripada dosa-dosa yang dilakukan di antara sela-sela sholat niku. Misal kita niki maghrib kali isya, di antara sholat maghrib niki dan isya niki kita kok maksiat. Kok misalnya kan badhe maghriban maksiat. Kok gelem sholat isya, maka Gusti Allah niku kersa ngapunten dosa-dosa kita. Soalnya fungsinya sholat niku wau kafar, nebus dosa-dosa. Mila jadi wong Islam itu luar biasa. Maghrib
bar magrib dosa tenang ijo ana isa. Isa kok dosa tenang ijo ana subuh. Subuh bar subuh kok dosa tenang ijo ana dhuwur. Ngoten terus. Dadi kaya apa isone resik terus mboten saged kok kotor lumrahe ngoten. Tapi syaratnya majtuni bat al kabairo. Dosa-dosa gedhe kudu dihindari. Nah niku nek dosa-dosa cilik ghibah, utawa dosa-dosa cilik kados napa? Ngapusi ya. Utawa napa meleh ngeti cewek sing ayu. Ha iku soal di ngene salat wis aman apa mana jenengan misalnya seneng sholat sunnah terus masya Allah bat mari sholat sholat apa sholat tasbih batu isya oh tahajud dan lain-lain mesti resik-resik insya Allah waqala sunnabi sallallahu alaihi wasallam man taroka utaman utawi sapane wong taroka iku ninggal sapa man sholatan ing sholat muta'ammidan ale jarak faqad kafara monggo teman-teman wis kafir sapa man. Tapi iki ancamane wong sing ora gelem salat temenanan. Dawuh Kanjeng Nabi sapa wonge sing ninggal salat dengan sengaja. Dengan sengaja nek ora sengaja beda meneh hukume mangke. Dengan sengaja faqad kafara, maka orang itu bisa kafir. Tenggene mriki dipun tafsiri kalian Imam Ghazali ai qaraba ayyan khali'a 'anil iman bin hilali awwatihi wa suquti imatihi. Wong niku nek sengaja ora salat iku kaya-kaya imane meh ucul. Soale Gusti Allah pun bolak-balik mewanti-wanti salat itu nggih posisinya sangat tinggi di dalam agama Islam. Wis kaya-kaya wong niku nek ora mangan iku mati. Nah, salat iku kados ngoten niku. Salat iku kados posisine kados mangan, kados makanan pokok ngoten. Nek wong mukmin kok ora gelem salat iku kaya wong ora gelem mangan sego, asarane ngoten. Ya mati. Faqad kafar, kaya-kaya meh keilangan imane. Nah, iku kan mila saking mriku wonten hadisane sing man taraka salatan man utawi sapane wong taraka iku ninggal sapa man salatan ing salat muta'ammidan ala jarak faqad bari'a mongko teman-teman wis bebas sapa man min dimmati Muhammadin saking tanggungane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Kanjeng Nabi nggih ngoten melepaskan syafaat. Terus kan mungkin Kanjeng Nabi niku nggih paring syafaat dumateng wong sing kakehan dosa. Atus kita tetep niku ampun kuatos. Insyaallah Kanjeng Nabi tetep kersa nyafaati. Tapi syaratte napa? Iki kudu ana salat. Nah, salat iku kudu dijogo. Dawuh Kanjeng Nabi, sapa wonge sing sengaja ninggal salat, faqad bari amin dimati Muhammad. Wong iku koyok-koyok wis lepas saka tanggungane Kanjeng Nabi. Alias Kanjeng Nabi ora urus arep kowe ning neraka yo karepmu dingepura Gusti Allah yo karepmu pokoke aku ra melu-melu niku Kanjeng Nabi ngantos kados ngoten niku bahaya sekali orang yang meninggalkan salat apa meneh sengaja temenanan medeni banget kuwatir nek imane ilang dadi nomor murtad wong lagi mboten bayar zakat mawon iso diarani murtad apa meneh nek ra gelem salat. Waqala sallallahu alaihi wasallam ya Abu Hurairah, hei Abu Hurairah, mur perintah sapa sira ahlaka ing keluarga ira bis salati kelawan salat fa innallaha mongko sak temene Gusti Allah yakti iku nekani sapa Gusti Allah ka ing sira birizqi kelawan rizqi min haitsu la yahtasib min haitsu la tahtasibu saking arah ndi arah la tahtasibu kang ora nyono sapa sira. Di antara fadilah fungsine salat maktubah selain menghapus dosa nglebokno hamba ning kene swarga nggih punika dawuh Kanjeng Nabi dumateng Abu Hurairah. Abu Hurairah, keluargamu iku kandhani kon nek salat ku sing tetes, salat niku sing sempurna, dijogo temenan salat tem. Angger gelem jogo salat, ngerti ya fa innallaha ya'tika birrizqi min haitsu la tahtasib. Gusti Allah bakal paring karo awakmu rezeki sing ora iso mbok duga-duga. Nah, rezeki sing ora iso mbok duga-duga. Mila fungsine salat iku nggih ngoten niku di antarané menjaga eksistensi finansial seorang hamba.
Tapi misalnya panjenengan tangkat dah nyata nih, kata niku wong sholat tapi ora suke-suke. Lo rizki niku buatan namung suke tok pak. Rizki niku buatan namung nopo omah api tok bu. Rizki niku sembarang kebahagiaan, sakinah, mawaddah, warahmah. Nggih, kesehatan niku termasuk rizki. Nah, mila mboten sedaya rizki ku berarti duit 10 juta, 200 juta mboten. Sangin haitsulah tahtasib. Sangin dalan sing ora dinyono-nyono. Tapi nggih, kathah yang diwujudke Gusti Allah dalam bentuk kekayaan duniawi. Nang ngoten. Mila leres sanget selama kita menjaga hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, Allah pun akan menjaga kita dari hal-hal yang kita khawatirkan. Wis ora salat kere sisana iku sing parah. Ora salat fakir sisana iku sing sakake temenan. Mending fakir tapi jek gelem salat kan ngoten. Nek ora suke ning donya no ning akhirat pasti mlebu swarga. Ning akhirat bebas saking neraka kan ngoten. Ning akhirat entuk syafaate Kanjeng Nabi. Dados aja ngasik maido pangeran. Kula pun salat terus tapi ora suke-suke. Lah suke cara Gusti Allah kan ora kaya ngono iku kan ngoten. Kebahagiaan yang kamu rasakan, sakinah, mawaddah, warahmah keluargamu, duwe dzurriyah yang soleh dan salihah, wah niku rezeki. Kata wong sing suke-suke tapi ya Allah, naudzubillah, rumah tanggane murak marit. Naudzubillah, uripe ora tahu jenak, healing ora tahu. Awak dhewe nek sing kere-kere niku healing teng masjid terus healing niku. Wis jalan-jalan wis ayem adem atine. Jalan-jalan ning ngene grogol mawon wis adem. Tapi nek wong suke-suke niku nek kok dijak ning grogol malah tambah anu napa utek nyut-nyutan. Harus teng ngene Singapura, kudu ning ngene luar negeri. Lah ngentekno dhuwit to. Nah apa ngono niku jarane rezeki boten durung tentu niku. Nah, yen sange mriko podo-podo kere tapi tetap gelem sholat, ojo ngasih kere ora so sholat, bahaya niku. Terus wakana Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu yaqul, wakana lan ono Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, sapa Abu Bakr Siddiq yaqul iku dawuh sapa Abu Bakr Siddiq, idza hadarat nalikane wis teko as-shalatu apa sholat umu mongko cepet-cepet to ngaduk sapa sira kabeh ilanarikum marang neraka ira allati kang auqattumu kang wis padha nguripake sapa sira kabeh ha ing nar fa'fiu mongko padha mateni sapa sira kabeh ha ing nar. Abu Bakar Siddiq niku sami mawon masyaallah nek ana adzan salat niku mboten dekne tok sing nyat tapi ngejak kanca-kancane ngejak kiwa tengene keluargane ayo ndang-ndang salat wis kakean dosa ayo dilebur kanggo salat. Ampun kados awak dhewe iki masyaallah. Wis salat tenang wae lagi jam semene kan wonten diundur wonten. Para sahabat, para tabiin, para ulama memiliki kebiasaan yang seperti itu. Ana adzan cus langsung mangkat. Pun lajeng fadilatu itmamil arkan. Dawipun Imam Ghazali, fadilatu itmamil arkan, fadilae nyempurnake rukun-rukune salat. Tapi niki boten hanya rukun, ya rukun, ya syarat, ya khusyu'e, ya tumakninae dan lain-lain. Terus nek salat niku yang bener bagaimana? Apa jungklat-jungklit? Apa sing suwi ngasih 20 menit misale, tah kepripun? Nah, dawuh Imam Ghazali itmamul arkan. Wong niku nek salat ora suwe-suwe lah, ora cepet-cepetan, sing penting rukun-rukune syarat-syarate niku sah. Bener dilakukan dengan benar dan sesuai dengan aturan syariat. Aja kecepetan saenggo ngelakno tumakninae, aja kesuwen saenggo dengkul dadi ndredeg. Nah, ngoten. Qala sallallahu alaihi wasallam, matharus salatil maktubah utawi padane salat fardhu. Kama alil mizani iku kaya dene timbangan. Man utawi sapane wong aufaiku nuhoni sapa man ing salat istaufa mongko bakal dituhoni sapa man. Padane salat fardhu. Dadi nek wong niku nek pengen roh, wong iki apik ta ora, niku delok salate. Jare Kanjeng Nabi ngoten. Matalu salatil maktubah kama talil mizan. Salat fardhu iku iso dipadakno kaya timbangan. Nek wong nglakoni salat iku tetes fardune
pas, rukun-rukune pas, syarat sae bener, maka kehidupannya juga akan bener. Maksudnya ngoten. Tapi nek wonge salate angger-anggeran, apa meneh gotang-gotang, marane pendak Jumat tok misale, nah niki, maka bisa dilihat kelakuannya, kemudian muamalahnya itu aneh-aneh. Ya, tidak bisa istaufa, tidak bisa lurus, tidak bisa bener. Jadi wong iku sedhi ngerti ape eleke saka kebiasaan gelem salat ta ora. Terus waqala sallallahu alaihi wasallam innar rajulaini sak temene wong lanang loro min ummati saking umat ingsun. Lah yakumane iku pekti ngadeg karone sapa rajulaini ila salati marang salat. Wa ruku'uhuma hale utawi ruku'e rajulain wa sujuduhuma lan sujude rajulain wahidun iku siji. Wa innama baina salataihima lan sak temene barang ing dalem antarane rong salate rajulain ma baina samai wal ardi iku ing dalem antarane jarake langit lan bumi. Kados ingkang kula aturaken salat niku sedengan-sedengan mawon cepet nggih. Sing penting sae aja ngasih kelangan rukune, aja ngasih kelangan tumak ninae, aja ngasih kelangan khusyuke. Nek suwe nggih ampun ngadadekno wong liya niku gregeten, aja ngadadekno wong liya iku mangkel. Kanjeng Nabi nate dawuh ngeten. Ana wong lanang, wong lanang loro, ada dua hamba dari Allah, ada dua hamba termasuk umatku dari Kanjeng Nabi. Loro-lorone salate padha. Ruku'e padha, sujude padha, tapi ganjarane atau kualitasnya itu berbeda. Sing siji kualitas langit, sing siji kualitas bumi. Loh, maksudnya piye? Wong salat padha Allahu Akbare, padha amine, padha ruku'e, padha sujude, padha salame, tapi dua-duanya kualitasnya berbeda. Napa niku sing dimaksud khusyuk di salat? Khusyuk ing dalam salat. Kita itu kalau ibadah, salat khususnya niku dituntut untuk tumakninah. Kudu anggota badan niku meneng sak kadar maca subhanallah. Tujuannya tumakninah niku napa? Di antaranya adalah agar memperoleh kekhusyukan di dalam salat. Istihdhar, iso ngrasake kerawuhan, iso ngrasake dipersani Gusti Allah. Lah nek wong salat ora ana khusyuk-khusyuk blas. Wong salat ora iso istihdhar blas. Niku salate berarti kualitasnya ecek-ecek. Nah, kualitasnya ecek-ecek. Tapi nek wong salat iso tumakninah terus akhirnya khusyuk, akhirnya iso tadarru. Nah niku salat sing kualitasnya kualitas langit. Mila jangan heran ana wong salate yo ketoke padha jamaah yo padha 20 rakaat bisa nek tarawih yo melu salat tasbih dan lain-lain tapi jek panjet ae nakal mungkin karena dia enggak khusyuk. Makanya tengene hadis Anas dipun critakaken nah niki wonten hadis waqala sallallahu alaihi wasallam asma'un nasi sariqatan utawi saele-eleke wong sariqatan apane malinge alladzi ku wong yasriqu kang maling sapa alladzi min salatihi saking salate alladzi wong sing paling elek cara malinge maling sing paling jelek maling sing paling nuwakal iku wong sing nek salate niku cepet-cepetan yasriqu min salatihi salate iku sing harusnya bisa 5 menit malah digawe sak menit misale utawi kados salat nuwun sewu nggih yang terjadi di Ramadan niku salat sing harusnya 20 rakaat iku ya normale 25 menit atau sing rada alon meneh 35 menit iku dadi 7 menit iku termasuk yasriqu min salatihi maling niku maling kok maling salat ngono pengene mlebu swarga aneh. Mila nek pengen salat sing bener niku memang kita harus menuju ke khusyuk niku. Aja ngasih kepikiran sing mboten-mboten. Niki pripun carane dilatih? Latihan. Ayo bareng-bareng salate kualitasnya diperbaiki. Aja ngasih salat wis pokoke sak dermo gugurne kewajiban. Wah, eman urip wis ana ya ngene 30 tahun luweh salat kok anggere ngono tok mikire. Ah, repot niku.
Wa qala Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu wa Salman radhiyallahu anhu, as-shalatu utawi salat miqyalun iku timbangan. Faman mongko utawi sapane wong aufa iku nuhoni sapa man, istaufa mongko bakal nuhoni bejo sapa man ngoten. Wa man lan utawi sapane wong tafafa iku ngurangi timbangan sapa man, faqad alima. Mongko teman-teman wis weruh sapa man ma ing perkara kala wis dawuh Allah sapa Gusti Allah fil mutaffifina ing dalem pira-pira wong kang ngurangi timbangan. Sayyidina Ibnu Mas'ud kalian Salman radhiyallahu anhumah nate dawuh, salat iku timbangan. Wong dingeti apik elek iku ya dingeti kok salate. Wong iku nek apik nek anjen salate apik. Tapi nek wong elek iku mungkin sae salate niku elek karena ora ana khusyuk-khusyuk iblas. Apa meneh salate jungklat-jungklit cepet-cepetan. Masyaallah. Badawe Salman kali Ibnu Mas'ud wa man taffafa, sapa wonge sing ngurangi timbangane salat kados niku wau cepet-cepetan utawa jumlah-jumlit niku wau, faqad alima ma qala Allah fil mutaffifin, dia kan sudah tahu apa dawe Gusti Allah, apa ancamane Gusti Allah kanggo wong sing ngurangi timbangan. Dawe Gusti Allah wailun lil mutaffifin, neraka wel wis cilaka mencet kanggo wong sing ngurangi timbangan. Ngurangi timbangan sing nyoto mawon dodol tinuku mawon untuk well untuk neraka, apa meneh ngurangi timbangane salat, ngurangi syarat-syaratnya salat, ngurangi rukun-rukune salat. Bahaya, mending ora usah salat sisan. Padha-padha neraka mending ora usah salat sisanan ngoten. Ya Allah. Terus ba'da niku Imam Ghazali berbicara tentang fadilatul jamaah. Nah, banyak niki kita pun paham fadilah jamaah niku beda karo fadilah salat piyambakan. Nek salat piyambakan iki ganjarane siji, nek salat bareng-bareng berjamaah niku ganjarane 17. Tapi niki wonten setunggalipun riwayat. Warawawan sing riwayatake Abu Hurairah, sapa Abu Hurairah annahu ing sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam faqada iku wis ngerasa kelangan sapa Kanjeng Nabi nasan ing sebagian wong fi ba'di sholawati ing dalam sebagian biro-biro salat, faqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi, laqad hamamtu yakti teman-teman azam nejo sapa ingsun an amura ing yen memerintah sapa ingsun rajulan ing wong lanang siji yusolli kang salat sapa rajul bin nasi kelawan manusa alias ngimami salat, summa ukhalifa nuli keri-keri ukhalifa ngakon sapa ingsun utawa muter-muter sapa ingsun ilari jalin marang pira-pira wong akeh yatakhallafuna kang padha mundur sapa rijal anha saking salat, fa uharriqa mongko bakar sapa ngopong sapa ingsun alaihim ing atase rijal buyu tahum ing omahe rijal. Kados ingkang dipunaturaken wau salat jamaah niku fadilahe beda karo salat ijen. Terus terkait hukume salat jamaah niku pripun teng ngene wau kula tingali teng ngene ithaf sadatul muttaqin dipun ngendikake hukume salat jamaah niki berbicara hukum syariat ya. Nek menurut madhab Hambali, madhab Hambali Ahmad bin Hambal, hukume salat jamaah niku fardu ain. Fardu ain. Maksud niku boten fardu kifayah, fardu ain. Dadi siji wong sing ngaku Islam wajib mlebu salat jamaah. Ning dia ya, nek sakit di masjid-masjid, nek sakit teng ngene, nek boten sakit ya teng ngene omah tak teng ngene toko, pokok asal jamaah. Wah, repot nih nek madzhab Hambali. Lah lajeng madzhab Hanafi kalih Maliki pripun? Nek dawuhipun madzhab Hanafi kalih Maliki salat jamaah niku sunnah. Tapi hati-hati, sunnah madzhab Hanafi boten sami kalian sunnah madzhab Syafi'i. Dawuhipun Imam Zabiti ngendikan, as-sunnatu inda masyayikhil Hanafiyah bimakna wajib. Sunnah menurut madzhab Hanafi iku wajib. Iki sudah dua kaul. Repot nih. Nah, sunnah kok diarani wajib niku pripun? Wa tasmiyatul wajibi bi sunnah li annahu tsabitun fi sunnah. Kenapa wajib menurut madzhab Hambali dikatakan sebagai sunnah? Karena
kewajiban yang diwajibkan tersebut adalah ada di dalam sunnah, ada di dalam hadis. Maksudnya ngoten. Maka nek misal kita baca literasinya orang-orang mazhab Hanafi kok muni sunnah, bisa-bisa artinya niku wajib. Berarti salat jamaah menurut Hambali fardu ain, menurut mazhab Hanafi Maliki sunnah bimakna wajib. Lah, menurut mazhab Syafi'i pripun? Nah, dawuh mazhab Syafi'i ternyata niki niku informasi enggal kangge kula. Mboten sunnah muakkadah malah fardu kifayah. Tinggini ithaf sadatul mutaqin jawabnya fardu kifayah. Nek wis ana sing nglakoni lagi gugur kewajibane. Nek ora ana sing nglakoni lah repot niku. Satu daerah ora ana sing jamaah misale ku sak desa niku ya dosa kabeh. Maka ini yang menjadi kecenderungan Imam Nawawi, para imam-imam yang ahli tahqiq mengatakan sholat jamaah niku hukumnya buatan sunnah, tapi hukumnya malah fardu. Tergantung madhabe, nek madhabe Hambali fardu ain, madhabe Hanafi fardu, Allah alam fardu yang bagaimana, tapi nek madhab Syafi'i fardu kifayah. Atau satu nih informasi baru nih ya, biasanya Allah sunnah gue ikut kan buatan atas. Nah, lajeng Kanjeng Nabi niku nate gregeten karo wong. Kanjeng Nabi niku masya Allah menawi sholat niku selalu nek wiridan niku bakdo sholat, bakdo salam, terus madep tenggene jamaah ditingali, di absen. Sopo iki sing ora nderek sholat jamaah? Sopo iki sing ora ketok? Niku ngoten. Akhirnya sampai pada suatu saat ono beberapa orang sahabat sing bener-bener juarang banget melu sholat jamaah. Anjing Nabi rada duka niku. Laqad hamantu an amura rajulan yusalli bin nas. Wong aku gregeten temenan. Aku pengen suatu saat ana wong sing tak kongkon ngimami salat. Terus aku lunga goleki wong-wong sing ora salat-salat iku. Tak goleki tak ubere ning omahe. Ben apa? Fa uharritu alaihim buyutahum. Arep tak obong omahe, masyaallah. Terus saking gregete kene Kanjeng Nabi ana beberapa sahabat sing mboten nderek salat jamaah niku omahe arep diobong. Berarti salat jamaah memang memper nek dikatakan hukume niku fardu mboten sunah muakkadah. Summa ganti mam. Terus wa qala Utsman radhiyallahu anhu marfu'an. Man utawi sapane wong syahida iku nyekseni sapa man al isya'a ing salat isya. Utawa nyekseni dilebi makna salat jamaah isya. Fata'an nama qoma mongko kaya-kaya jumeneng sapa man nisfa lailatin ing separo wengi. Wa man lan utawi sapane wong syahida iku salat jamaah asubuh ing dalam subuh sapa man takaan nama kau mangko koyo tak menak temen koyo koyo sak temene jumeneng sapa man lailatan ing suwengi full niki ngantos selain Kanjeng Nabi gregeten tapi memberikan napa istilah promosi, memberikan iklan tentang salat jamaah, tentang salat jamaah. Salat jamaah niku sing paling abot tenggene literasi, tenggene kitab-kitab iku didhepundhawaken sing paling abot niku salat isya kalian salat subuh. Rata-rata niku nek subuh keranten tesih ngantuk, nek isya keranten wis PW berebut gawe sedina, posisi enak leha-lehane ngomah. Makane Kanjeng Nabi sampe memberikan promosi. Ora usah tahajutan lah. Sopo wonge sing gelem salat jamaah isya tok. Sing gelem salat jamaah isya tok mongko ganjarane kaya wong sing ngurip-ngurip setengah dalu, setengah dalu. Kalau ada semalam full niku separone wengi niku kaya-kaya wong sing ibadah. Jadi ora perlu tahajudan wis kaya anggere syaraté salat jamaah isya. Lah nek gelem salat jamaah isya, jamaah subuh, wah itu berarti ganjarannya full sewengi kaya wong jungkung ibadah tahajudan sewengi full, masyaallah. Jadi selain keras yo Kanjeng Nabi nggih maringi solusi ngoten. Waqala Sa'id ibn al-Musayyib lanus dawu sapa Sa'id ibn al-Musayyib ma adzana ora adzan muadzinun sapa wong kang adzan mundu 20 sanah sejak 20 tahun illa wa ana kejaba
alih utawi ingsun fil masjidi iku tetep ing dalem masjid. Masya Allah, saking senenge para sahabat kalian jamaah, karena ada tadi ancamane Kanjeng Nabi kanggo wong sing ora gelem sholat jamaah. Iku Kanjeng Nabi Sa'id bin Musayyib niku nate dawuh, selama 20 tahun saya hidup, 20 tahun terakhir saya hidup, saya tidak pernah mendengarkan adannya orang yang adzan kejaba aku sing ngene kono. Nek ana adzan sadurunge wong adzan aku sing ngene masjid dhisik. Masyaallah. Dan itu ada beberapa orang yang kula saksikan saestu, beberapa orang yang memang punya amaliah seperti itu. Ndisiki wong sing adzan malah. Orang dadi sing adzan niku didisiki karo wong niku. Perlune gen entuk jamaah teng kene ngajeng. Waqala Muhammad bin Wasi' ma ashtahi ora sahwat sapa ingsun minat dunia saking perkara donya illa talatan kejaba ing telung perkara rupane akhon sedulur tanah innahu sak temene akhon inta awajtu lamun bengkong salah sapa ingsun tawama gelem benerake nglurusake sapa akhon ni ing ingsun wakutan lan ing rezeki utawa makanan pokok minar rezeki saking rezeki afwan hale halal min ghairi ta'ibatin tabiatin saking tanpa payah wasolatan lan ing sholat fi jamaatin ing dalam jamaah yurfa'u din ilatin angkat ani saking ingsun sahuha apa lali jamaah wayuk tabulen din tetep pakeli kedua ingsun fadluha apa keutamaan jamaah. Al-Imam Muhammad ibn Wasi' nate dawuh, aku ning donya iki tidak memiliki keinginan apapun, ora syahwat karo gemerlapnya dunia kecuali pada tiga hal. Nah, dadi ana wong duwe apa ora pengen, ana wong ribut-ribut apa ora pengen, ana viral apa ora pengen ngelirik. Tapi saya di dunia, selama di dunia masih menginginkan tiga hal tok. Napa niku? Saya berharap, yang pertama, saya berharap memiliki saudara, duwe kanca, duwe dulur nek aku salah dielekno, diwehi dalan sing bener piye. Ora anggar meneng-meneng ae mboten salah jarno, salah sisan mboten. Berharap nek ana dulur sing gelem ngelingno aku nek aku salah. Itu yang pertama. Yang kedua yang beliau harapkan di dunia ini apa? Waqutan minar rizqi afwan min ghairi tabi'ah. Aku untuk rizqi sing halal saking Gusti Allah tanpa susah payah. Bukan berarti mengharapkan pemberian mboten, alias bisa jadi mendapatkan rizqi dengan kerja tapi ora susah-susah. Alhamdulillah bejo terus itu. Itu yang kedua. Yang ketiga sing tak pengen kene ning donya niku apa? Salat jamaah. Yang mana ketika setiap ada salat jamaah saya tidak pernah lupa. Wong lali salat jamaah niku sakniki pun kuwatah. Laline mbuh krana memang jarak lali atau memang lali tenanan, ora arti dalane ring masjid. Nah, iku repot meneh. Tapi nek yang diharapkan saat kalian Imam Muhammad bin Wasi' pengen sholat jamaah terus menerus, orang pernah gotang, orang pernah kehilangan, dan diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepastian mendapatkan ganjaran yang sholat jamaah. Masya Allah. Santawis. Gih. Summa qala wa ruya anna Abu Ubaidah ibn Jarrah amma qauman marratan falam masraf wallahu a'lam bis-shawab. Bismillahirrahmanirrahim.